saking Tanjung Sari kang kapimpin Bapak Monggo. Miwiti sembun sindening pratenggak rahayu Selamat Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho mewaseh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Menatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan. Bancak bangun praja. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto, pangeprak katindakan Bapak Suhardi wontene Pranoto Pakliran, dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Resmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Nembata. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wontene Pangrenggo Busono. Dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung Ungling Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakaken Ibu Supariana sarta Ibu Kuntari. Pranoto gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno wondene Wiraswara dipun tindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahisa. Musik campursari dipun tindakaken Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Kadipaten Pudak Setegal. Adipati Klono Sewandono
Ing dalu menika dipun paragani Dimas Abdul Sutopo. Adipati Klono Jatimudo kaparagani Dimas Abi Rojali. Klono Tunjung Seto katindahaken Dimas Bagus Suyanto. Patih Klonopati dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Senopati Klono Yuda kaparagani Dimas Bagong Sutrisno. Ewondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Tekan salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Jenggala. Prabu Lembu Amiluhur ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Patih Kudonowarsa kaparagani Raka Mas Aji Saka. Panji Handaka Putra dipun paragani Raka Mas Judek Prakoso. Panji Kartolo katindahaken dening Cak Sariman. Panji Gunung Sari kaparagani Dimas Rokim Sanjaya. Salajengipun gambaraken wonten ing Desa Karangklampis. Panji Bancak ing dalu menika dipun paragani dening Bapak Mogol. Panji Doyok katindahaken dening Cak Sendor. Panji Karnadi kaparagani dening Cak Liyun. Resi Curiganata ing dalu menika katindahaken Raka Mas Andi Prastyo. Panji Asmara Bangun ing dalu menika dipun paragani Dimas Nanda Abinawa. Sekartaji Galuh Condro Kirana katindahaken Mas Menik Widyawati. Nyai Patih kaparagani Nimas Uut Sutriana. Ngreni dipun paragani Nimas Diah Maharani. Ragil Kuning ing dalu menika katindahaken Nimas Tata Wulandari. Wontene Joko Sunggingan kaparagani Dimas Eko Pranoto. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindahaken dening Cak Sendor. Dimas Rokim, Cak Sariman sarta Bapak Mogol. Kabiyantu bintang tamu Dimas Nanda Abinawa sarta Cak Liyun. Mban katindahaken Siciu Arum Somplak. Kabiyantu Siswak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggapur paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kula warga ageng Wahyu Manggolo. Namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun, nuwun.
budaya katon ati lung kita prawayu manggala samar pamoreng sokmo sing sabar narima sinumaya winarya ing sinimpen teng lenge kalbu pambukaning wang darling saking layap liap loyo pindho pesating sumusuping rasa jati awignam astu nawasita awaginam astu nawasita awaginam astu nawasita rahayu rahayu
wonten dawuh wa. Ing kene pun bakal takon marang kini apa yang mbok rewangi nang semeti sing kaya apa sing dadi pamikiran Sarawuhipun wa kuli suci kula ngaturaken sungkem langkung rumiyin. wis dak tampa ora liwat puja pangestunipun wae enggal ditampani nggih Kula tampi mugi andadosaken jimating jiwa raga kula. Wa pinten-pinten dinten menika kula mempen semedi niki jalaran ati kula bingung. bingung Inggih bingung babagan apa kuwi Panji perkawis kahanan kula ngingingi kawontenan ing Karang Klampis. lanjut sing mbok karepake piye nggih Pinten-pinten candra kula namung urip piyambakan kalih adi kula daya nanging ati lan karep kula kepengin sanget mbangun Karang Klampis ngantos kaya Kraton Jenggala. Napa saged kelampahan? mesti wae bisa kelakon nggih oh jalaran kuwi to sliramu mbok rewangi nempen semedi saben dinane mung kepengin bangun desa Krampis Harjo kene kaya krojo ning papan iki Leres wa. kabeh kuwi bisa kelakon apa sing dadi niate atimu ning ana syarat lan saranane nggih Syarat lan saranane napa niki? syarat lan saranane yen to sliramu bisa duweni mustaka raja ing kono sliramu bakal kelakon bangun ning Karang Klampis kene nggih Pustaka Raja. bisa Tan mongko jeneng Pustaka Raja menika ingkang anggadhahi boten wonten sanes namung Rama wonten ing Jenggala. pancen sing astanane pustaka raja kuwi mau ora ana liya mung Rama nanging sliramu tumeka ning Jenggala matura yen to sliramu ngampil anane pustaka raja kuwi mau Kula matur kalian Rama Prabu Lembu Amiluhur kapure ngambil Pustaka Raja. pancen bener nanging sing tumeka ora sliramu nggih Lajeng sinten? kowe kongkon Adi Mundaya Adi Mundaya sing tumeka ning Jenggala nggih Menawi to Pustaka Raja wonten tangan kula teges kula saged mbangun praja nata wontenipun Karang Klampis. pancen bener apa sing dadi niate atimu bakal kelakon nggih Nyuwun tambahing pangestu wa mugi-mugi niat lan karep kula saged mbangun wontenipun padepokan Karang Klampis mriki. pangestunipun ngomong kanggo sliramu Banca uga bisa keturutan apa sing dadi niate atimu Pangestu yen to ingkang wis badhe kula kabeh kuwi mau pun lo bakal bali makayangan wis dhisik yo nggih nuwun pamit Banca matur suwun wa. Wah kili suci. Wah. Aku sing teko nggih. Lho. Ono apa kowe kok bengak-bengok? Wakil suci pangapunten. Suara panjenengan kok dados lanang kok. Aku gak kili suci ning kili kuping aku. Kili kuping. Kang. Lah iku yo aneh. Nomah tak luru tak golek irene jebule malah ning kene. Bengak-bengok. Jan-jane sing mbok pikir iki apa? Samu barang wis kecukupan. Arep butuh apa ae yo kecukupan. Nalika Rama dundung waris
sampean yo moh milih ning desa. Bengak-bengok kaya wong susah. Aku iki mau kaya ngipi ya kaya ora ngipi. Tegese Nalikane aku nempen semedi ing papan kene kaya-kaya rawuhe wakili suci. Kandan-kandan karo aku. Lho, bareng aku wis matur nuwun karo wakili suci. Lah kok malah sing metongol kowe to dia adikku Daya. ket mau tak waspadakno saka kadowan sampean ya semedi ora enek sing teko. Kaya waradi kowe iki. Kang Banca, Apa? adat sabene sapa wae sapa sing nganti ketekan karo wakili suci uripe bakal mulya mubru apa sing kasembadan sing dikarepke. Lah nek adikku Daya nganti ngomong ngono, Ya, iki mang aku rak kandha karo wakili suci. terus Yen to kepengin bangun Karang Klampis dadi praja. Nah, kandhane wakili suci iso gegayuanku kelakon, Karang Klampis iso tak bangun praja, nanging kudu kecondhokan Pustaka Raja kagungane Rama Prabu Lembu Amiluhur. Nah, mumpung kebeneran di kowe teko ing papan kene tak jaluk kowe gelem kondur bali ning Kraton Jenggala matur kalian ingkang Rama ngampil Pustaka Raja ning Jenggala. iya merga dawuhe wakili suci mau sing kudu ngampil Pustaka Raja ora ana liya mung adikku Daya. Ya dia. Ya, Ning yo ngene lho, Kang. apa? Ketoke nek disawang ki gampang. Nah, Gampange iso dadi gampil tegese. apa? Yo nek diwenehi nek ora. Ngene. Aku anak barep ana ing Jenggala. Iya, Kowe nomor 2 adikmu ana ing Jenggala. Jenggala. Lagi kadang-kadang Panji. Kandha sing ngampil Pustaka Raja, aku anak barep. Yen kowe ora diparingi ngampil, Purbawasesa tak pasrahke kowe. Bakune kowe kudu bali nggawa Pustaka Raja. Piye? ning iki tenan. Tenan, Perintahe wakili suci ngamonge kaya ngono. kongkon ngampil ning Jenggala. Ya. Anane kitab Pustaka Raja. Bener. Kang, Kowe dadi dutaku. Aja bali-bali yen ora nggawa Pustaka Raja. Nek kowe bali ning Karang Klampis nganti ora nggawa Pustaka Raja, kowe ora tak aku dulu. Yen perlu keluargamu tak singkirake kabeh saka Karang Klampis. Kari kowe. yo kene Kang. Apa? Jarene ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Karepmu piye? Ana wong kekarepan dulur tuwa duwe gegayuhan mulya, lamun mokal yen adine utawa sak ngisor-ngisore ora nyengkuyung. Kakang Banca, aku gelem dadi dutamu. Lah, mong kuwi sing tak enteni. Budhal bali yo ning Jenggala. Aja bali-bali ning Karang Klampis yen kowe ora nggawa Pustaka Raja. Ngono Kang? Heh, Wis terang terwaca aku tak budal Ya. ning Jenggala. Ah. Aku njaluk pamit pangestuku sing tak suwun ya Kang. tak pangeston
mulih kudu nggawa pustaka raja. Yen ora nggawa pustaka raja, Purba Wasesa ning tangane Daya. pangestu, Kang. Banyu milih pangestuku iso nggawa pustaka raja. Perangane prajurit ana ing Kadipaten Pudak Setegal. Apa wis padha samapta? Bagus. Yen kaya ngono nganti kowe tak klumpuke ana sak tengahing alun-alun Kadipaten Pudak Setegal. Ing ujub mundi dawuh marang sembahan kan supaya nderekaken tumuju ana ing Praja Jenggala. Sadurunge perkara iki kawiwitan lenggo marang Paman Pati. Monggo Paman. Senopati tameng yudha. Manggih kula Paman Pati. Rening agulan kuwi wis nampa dawuh saka ngersaning Kanjeng Adipati Klono Sewandana. Mengkaten inggih. Kang iki dina bakal jengkar tumuju ing Praja Jenggala. Saperlu nglamar Dewi Sekartaji. Mula kanthi iki kepiye samaptaning kabeh para prajurit ing Pudak Setegal. Langkung rumiyin monggo dipun pirsani peranganipun bergadaning prajurit wonten ing Kadipaten Pudak Setegal. Menawi tasih kirang monggo enggal paring dawuh dumateng kula. Ya, kok menawa cukup iki nurung berdodo. Aten inggih. Kula kanthi iki enggal aweh bobo barisan enggal diketapake tumuju ing Praja Jenggala. Nuwun wedal sawetawis. Pratantomo. Siyaga makarya Esti Sanjata lumaksana magita kita Kanyo. Bebarengan lawan aku anggone makarya waspada lan hati-hati. Kanyo.
sami wilujeng anggenipun marak wonten ing Pendhapi Agung Praja Jenggala. Rahayu suwan kula bekti ambo katur penyandang. Kula tampi dawah sami. Istuaken. Ger Panji Handaka Putra Rama Prabu wonten dawuh sowan Herak Basuki to. pikantuk pangestu dalem sowan kula kalis ing Sambikala boten katalumpen sugeng kula katur. Ya, Pusrama tampa ora liwat puja pangestune Rama abad kapan. Sanget anggen kula nampi mugia ndadosaken jimat. Gunung Sari Dawuh tinimbalan Wa Prabu. kerasan ke sawetara mapan ing Praja Jenggala nganti rampung sepasar nggone Kadhangira temantenan. Nyestaken dawuh Wa Prabu. Putraning sun iki Panji Kartala Rama. oh Panji Karta. Biasa kene. Ora usah dimanis-manis to. Biasa. Wonten dawuh pandika. Woi. Penake gone lungguh. Nggih. Namung ngono ta, Rama? Ayo pancen ya kaya ngono kok. Oke. Wes, Jane kowe iki Panji Kartala apa wong miyang kuwi. Rambut terus abang ngateni wong iki. Kula niku menawi mirsani Kanjeng Pangeran Panji Kartala niki. Kartala. Kartala nika remen. oh, boten namung dika, Kakang. Kula piyambak ugi remen jalaran menika anak ingkang sangat kula tresnani. Nggih. Putra Jenggala kathah nanging ingkang bentukipun kados ngaten namung setunggal. Sampun telas ngestuaken dawuh. Lho kowe iki didangu apa maksudane piye? Manut Kanjeng Rama. Ngateni wong iki. Ora sambung blas iki piye cah? Iya, iya. Kakang Kudonawarsa, Sabda dalem. kawontenaning Praja Jenggala sakbibaripun ngawontenaken dedaupan antawisipun anak kula Panji Inu Kertopati lan Galuh Candra Kirana kados pundi? Raharjaning nagri Jenggala sampun kawiyak kados wonten trontong-trontonging nagri ingkang gemah ripah loh jinawi namung kemawon sampun kasabda dhateng ingkang kadang pepunden Sang Maharsi Kili Suci sanajan piantun pawestri namung duwe nguni jerdhaupipun ingkang putra Pangeran Panji Inu Kartopati dalasan Sekar Taji Galuh Candra Kirana kita kedah waspada jroning 100 ari Makaten inggih malah kapara. Ingkang dados tandha pitakon. Menapa sedaya para kadang Panji lan sentaraning praja sami sarja gandeng Panji Nukertopati sak mangke sampun mengiku dening wanita. Esti ngarah kula kepengin nglintirake dewaning keprabon dumateng putra kula Panji Asmara Bakun. Sinun Prabu menawi nandalem namung hangesti praja. Sabda nandalem namung kathah para putra kados dene Kanjeng Pangeran Panji Handaka Putra. Kanjeng Pangeran Kartala. Monggo dipun wawansadaken langkung rumiyin. Mekaten Kakang. Ger Handaka Putra. Rama Prabu. Umpama Rama nglintirake dewaning keprabon ana ing Kadhangira
Panji Asmara bangun ora apa-apa. Kula cocok, kula condong jalaran. Sora silah para ratu ingkang sampun kapacak wonten ing negaring Jenggala. Ingkang nitir kawibawan kedah putra ingkang mijil saking Bapa Raja lan Ibu Ratu. Kula cocok, kula sarujuk. Banjur Kartala piye? Sak pokoknya gendeng pengarang-arang. Godhong pengarang-arang iki apa? Mereka, kula sikik kemawon boten gadahi rasa tanggung jawab. Mateni kok. Lho iki pengiran kok ora tanggung Jawab, jawab. ketoprak angel-angel. Sikik kemawon kok boten gadahi rasa iri dekilan srei. Oh. Kula itu Panji Kang Mas pareng jawab sapa jenenge? Dimas Adi. Lho. Dimas Adi Asmara bangun menika. Kuwi diangkat dados putra dalem boten ing. Ratu. Putra dalem kangkat dados ratu boten ing. Kadulane. Iya. Iki salah kok guyu iki. Wis pokoke guyu. Nanging Handaka putra. Nggih, Rama. Durung wae Rama ngresakake sira marang. Lah sira dumadakan iki marang ana ing ngersaning Rama. Mongko sak bubaring pahendyan sira pamit kondur ana Ngurawan. Rama Prabu, menapa sebabipun ing dinten sak menika kula sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan? Ya, Estunipun kula namung badhe atur kabar. arep patur kabar. Nggih, kahanan wonten ing Kadipaten Ngurawan ing dinten sak menika. Ngurawan kenapa? Katuran pirsa Rama Prabu, mbok piling dinten sak menika Kadipaten Ngurawan kenging pagebluk Mayangkara. Lho. Esuk loro sore mati, sore loro esuk temekaning pati. Yen kaya ngono sira kudu tanggung jawab marang kabeh para kawulanira. Estunipun sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya nyirep swasana wonten ing Kadipaten Ngurawan malah kaporo. Rikala semanten kula sampun pados wiku ingkang gentur sutamanipun. Lah ngendikane wiku kala wau pagebluk wonten ing Kadipaten Ngurawan menika saged sirep lamun to kula kecondhokan kitab pustaka raja mentua wonten ing kraton Jenggala. Mila saking menika Rama anggen kula sowan wonten ing kraton Jenggala capure kepengin ngon ngampil kawontenanipun pustaka raja kala wau. Dadi kaya ngono. Nggih. Amin. Pasang kaya kabeh. Kula ingkang sowan, Bapak. Kula anake sampean, Bapak. Sik. Lho ki ana ngaku-ngaku. Lho, putrane ngratu iki. Nggih. Ketemu pirang perkara. Mosok kali anake dhewe sampean lali pangkling. Dieling-eling. Saka rumangsa aku ora duwe anak sing prejengane kaya ngene kok. Saking makmure urip kula awak cilik dadi kewedhi. Sinuwun supim. Lah, sinten menika kek? Ingkang putra Raden Kodhok. Raden Jaya. Waduh. Nek niki kula eling Sapa? Patih Aji Saka. Salah. Kundi Kudono Warsa. Eling. Niki kula ngertos. Ora usah wedi. Pesulap merah. Pesulap matamu. Bambangan iki. Lah niki Anak ratu kok anak ratu ramung saru. Lho iki Panji Kartala kok sapa? Iki kadangmu. Kowe apa nom? Nom adan nom Kanji
Adikku Panji Karno maju paten. Karo kacang. Aku mangulo ora wis omong. Cah iki aja kei keris. Mesti kudu mateni wong. Kowe iki kaya kena penyakit Pengira bakatku duraku. Neko-neko candak kancane tel. Panji Kartolo. yang salah. Ketok gedeng jelonek. Lah sing niki Nek iki ora srawung lumrah, mergo iki priayi saka Kediri. oh sampean Kyai saking Kebiri. Kediri. Nggih. Tepangke. Oke. Yen kowe durung mangerteni aku, ya aku sinten wae Rama? Gunung Sari. Gunung Sari. Oh, Gunung Sari apane Gunung Butak? Cedahe Gunung Kemukus. Gunung Sari kok. Gunung Sari putra saking Kediri. Putrane paman. Kenalno putrane Romo. Sapi. Lembu sapi. Lembu ame luhur. Sing nomor 2 Panji Daya. Oh iya ngerti. Panji Daya. Panji Daya. Matur nuwun sampun purun tepangan kalih kula. Ya padha-padha Panji Daya. Monggo kula aturi pinarak. Duh, kok malah aku sing bagekno. Nek niki kula boten pangling. Sapa coba? Ngertos prejenganipun. Heeh. Ora kowe lho gelang-geleng. Kono lho. Kowe rada ini ben aku iso bikingi. Ngertos prejenganipun. Heeh. Pasuryane abang beranang. Matane pendirangan ketok abang. Kupinge jepiping kaya kucing. Wis mok matak-matakno, isih mok kucing-kucingno. Tak idak gorokanem malah. Nah, iki sing kecekel. Umpami teng pewayangan niki Ndara Prabu Bolegawa. Kira sing Ora krajan blas. dewa. Bola dewa, bola dawa. Tolong cangkemnya dijaga. Bilani dia. Bro, Ada apa? ana basa ketoprak kok cangkemnya dijogo. Takon jaga cangkem iki kratun kanggung liwang. Oh, sik to. Takon liwang. Apa kok bilang Yo sewu Romo. Walas, senai pangan dikoklat boten sesami-sami. ora keladuk. Sing jenenge gung liwang-liwung kuwi alas. Tegawa nafsu kuwi. Iya. Ora maido. Iya. Tegawa nafsu dan birah. Sampun tepang kalian pun adi kula Handaka putra. Nggih. Keparno kula ngaturaken sungkem pangabekti katur dumateng panjenengan Kanjeng Papah Rama. Iya. Tak tampa tiba sepadha-padha. Nggih, Lah ngapa kuwi? kula pun ngertos. Nek ajeng dijak temang kundi. Iki geblak ta? Jangan geblak ta sedot. Baleni. Tahu tuh. Malah iki lucune ya baleni ya. Ngaturaken sembah. Waduh. Ora ada. Nek kepen ora terus mriki kursi. Aduh, iki awak kotor kursi. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ora ngono jane wiwit cilik. Madhepet malih mriko. Wong dijak caturan karo. Nggih. Pripun Kanjeng Rama? Wiwit cilik. Iki lha apa kowe? Wiwit cilik kowe ninggalake praja. Kowe ngetutke kangmasmu Panji Banca. Nggih. Lah saiki kok bali iki jane ana apa? Ngeten.
dumateng panjenengan. Iya. Kaping kalih ngaturaken salam taklimipun Kang Mas Bancak dumateng panjenengan. Iya. Kaping tiganipun mbok menawi kula mlebet wonten teng jenggal apa aja ning kene ah. Aku wis konco bae. Kesampun ini bapak ngene. Oh. Anggen kula sowan mriki Kak utus Kakang Bancak. Diutus. Nggih, Cak, banjur utusane apa? Kakang Bancak gadahi pikajengan kepengin mbangun praja. Lho. Ya malah luwih prayoga kowe Cik. pancen niate kaya ngono. Kuwi gegayuhan keng utama. Nggih. Lah banjur sliramu diutus wan ngersane Rama. Ngaten. Mesti arep butuh pitulungane Rama. Nggih. Ya, yen kaya ngono mengko Rama tak utusan marang pamanmu Patih supaya nyepakke prabeya sing dibutuhke pira. Menawi badhe ilang masing botol wonten kepatihan. Boten. Lho, Aku perkara duit, murawan godane duit. Boten perkara prabeya niki boten. lah terus perkara apa? Nah, ngeten lho. Jenengan niku sok tau kok. Lho, jare arep bangun. Yo bangun tak kok isih buta apa kok langsung iki pas dadi tukang batu saiki kok. Mbok kon ngekeki batu karo Pak. Kok sunya kenjang-kenjang waras. Sawah kira sedas. Kakang kena tak ajeni aja kaya ngono, Kak. Yo Dimas pesulap merah. Matur nuwun Kanjeng Pangeran Panji Heru. Banjur sing dibutuhke apa coba, Mandra? Ngeten. Babakan prabeya wonten desa kula mpun sayuk mpun rukun gotong royong kawit cilik ngantos tuwa sampun cancut tali wanda. Nen wonten setunggal ingkang dereng dipenuhi syaratnya. Banjur apa? Apa butuh kakak? Mboten Sertifikat? lho kira nek bang. Lah jare isih kurang siji. Nggih. Menika menawi kepareng kudu kepareng. Heeh. Menawi angsal kudu angsal. Kula nyuwun ngampil wontenipun kitab Maca Raja. Kitab kok Gedang Raja iki ana apa? Lah kitab apa iki? Hah? Lho kowe iki wis tak wosi ning nguri kok iso lali. Kitab Donaraja. Donaraja iku pati kota, Cuk. Pustaka Raja. Pustaka Raja kagem linambaran anggenipun mbangun praja. Ya Allah, iki wakek nih. Wakek karo Cuk. Sampeyan wis tuwa. Nggih, Nak matur iku ora usah seman-semon. kok semun-seman Apa sebabe aku bisa kodho kaya ngono jalanan? jalanane? Nggonku sowan ana ing Praja Jenggala. Saperlu kok kepengin nyuwun ngampil karane kitab Pustaka Raja. Sampeyan nyemoni aku. Boten yo ora. Ora nyemoni. Ora wong iki utusane Kakang Bancak. Nuwun sewu, Rama. Dadi ora seman-semon. Ora. Nanging pancen kowe kepengin nyuwun ngampil anane kitab Pustaka Raja. Iya. Ini Kakang. Piye? Rene nggonmu temeka nang Praja Jenggala. Iki dhisik aku. Mula kanthi kuwi padha-padha kepengin nyuwun ngampil. Rene sing teka dhisik aku kudune kitab Pustaka Raja. Tiba ning tanganku. Lho. Lah kowe kok milah Pustaka Raja mbok nggo apa? Mergo dina iki Kabupaten Murawan iki kena pagebluk gedhen-gedhenan. Nek aku ora tanggung jawab, jur kepiye arep para kawula ning Murawan. Ya, sirepe. Pagebluk ana Kabupaten Murawan. Lamun to aku segem anane kitab Pustaka Raja. Kanggo Ngirit kahanan. berarti ditumbalno. Lho iya. Lho, nuwun sewu iki. Heeh. Kepiye? Murawan iki praja
penyakit. Wong apa tabib-tabib kersane nambani Wis kawula. ora kurang-kurang nggonku Budidaya nanging syaraté mung siji kuwi mau. Aku kudu panane kita Pustaka Raja. Mula kanthi kuwi kudu ngalah. Ora iso. Kowe gelem ngalah apa ora? Lho santai Kowe sih. ngerti apa ora? Iya, Pak. Watak wantune Handaka Putra. Paham. Kaya sapa? Kaya Baladewa. Yen wis mripate abang kepengin cepipin, Iya. mesti tangane piye? Lha kepelawan. Oh. Mula kowe gelem ngalah apa ora? Mengken riyen. Eh, Saniki nek jenengan ajeng nyambut kampil Pustaka Raja. iya. Padha-padha putrane Rama Lembu Amiluhur. Iya. Sampeyan nyambut kampil kula nggih kampil. Nanging sing teko luwih dhisik iki aku dudu kowe. Lha nek niki Ayo, iwangi lu. Lah nek jenengan ning boh kono langsung bete. Ngasteni wong blok lali raine. Kan Kanjeng Rama. Ngampil Pustaka Raja menika mboten disik-disikan. Ning kebutuhan jenengan kedah emut. Nek kanggo nyirep penyakit, kanggo nyirep pagebluk, iki mesti dienggo tumbal. Tegese tumbal dipendhem nganti sak luweh-luwehe, nganti selawase, nganti negarane iso tentrem makmur balik kaya wingi-wingi. Ning menawi negarane Ngurawan boten saged pulih napa kelakon jenggala rubuh gara-gara Pustaka Raja mboten wonten. Wis bener jebul. Hah, sik. Jebul kowe pinter nggon mbekok ilang ronce tembung. Kabeh kuwi mau monggo nutup gegdean sing ngono ya. Tangkes. Tengah. Tangkes. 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 Iki bocah iki piye? Dijotos akeh. Pelang kok lagi ditangkis karo piye kowe? Pun ngeten mawon. Nggih. Sampeyan tetep mukui. Iya. Kowe isih mukui. Iya. Kriwikan dadi grojokan. Keguyon dadi tangisan. Aku piye? Kaya dutane Kakang Bacak. Aku ora wedi sapa wae. Namun aku ora entuk Pustaka Raja. Kamu piye? Mengancam. Ora. Aku mulai mesti tangsuaran. Enu. Mergo Kakang Bacak bahane cakil. Mergo Kakang Bacak. Kandhani. Iya, Dik. Ngene lho, Kang. Wis sesuk tak tukono motor, tenane aku wangi ya. Ngene, Kang. Iki aku ora mbelo kakangku. Ceketku sapa? Kowe mbelo kakangmu sapa? Kakang Andaka Putra. Lah. Kowe klebu kakangku ya kakang. Aku klebu kan. Ngono. Yen iso ngene lho, Di. Kang, Mas. Aku kan kamu, Mbok. Ngene lho, Kang. Piye? Aku iso lho. Iya. Aku ora mbelo sliramu, ora mbelo kakang. Siap. Nang nek iso mergo wis kalah dhisik nembung Kanjeng Rama. Iya. Nek iso mundur ndakno. Gentu sangkuk karo Handaka Putra ngewangi Handaka Putra nengahe kowe. Aku ora babakan iku, Kang Mas. Lah terus piye? Ngerti rikala semono. Iki aku nyelengke mergo kowe kalah dhisik. Nah. Nek iso kowe ngalah. Bener. Ngono, yen kowe ora kena tandhake tak balekno ning sliramu, Kang Mas. Kok dhisik? Nggih. Handaka Putra karo Daya tunggal sak getih, tunggal sak darah. Keputusan ning gone Kanjeng Rama endi sing disilisik aja do meri lan kedhak Ora bisa. Mergo kowe kamu kalah dhisik karo aku. ngono. Sing kudune sing duwe kitab Pustaka Raja Besar. Yen kene gelem ngalah ning papan kene kapeksa. Aja ning kene papane. Teter metu jaba. Kamus Kurawa. Kata, kene. Iki sing luput ki kowe. Kok kula? Lah ngerti sedulurmu padha gelut kok malah mbok du. Pancen kula kesane mindhat salah siji lho. Ya malah ora prayoga, kowe seneng apa upama kelangan kadang. Nggih mboten, lagi kersane ora apa kados pundi. Ae
pisan mesake. Oh ngoten. Wis tak dawuh. Kepareng kula badhe niki kewajiban. Iya. Wah, cilik. Asal sangat bener. Oi, kagus. Tak aturi lungguh, matur nuwun. Prajurit beto kursi kae. Gagang patih Udina Warsa. Sabdonan dalem Kok malah jenggolo kerawan priyagung luhur. Kang babar pisan kula dereng nate srawuh. Cobi mangpurba. pareng Nggih. pun sewu kesana. Lho niki mboten ateges kula tambuh. Namung karena kula dereng tepak. Mugi menawi dipun keparengaken handika menika paringas ama sinten mijil saking nagari pundi minggah wonten ing krambat kraton ing Jenggala badhe wonten kastu punapa Sudyamastani nami kula Krana Tunjung Seta. oh nggih Pangkat kula Bupati saking Kadipaten Blarak Sinau. Minggah wonten Praja Jenggala kepengin ageng-ageng sesembahan ing negari Jenggala. mangkat lajeng pendidikan Kula Krana Muda saking Bantarangin ugi nunggal karepe pinanggih sembahan wonten ing Jenggala. lajeng andika Kanjeng Adipati dipun wanuaken kemawon Lokrana Sewandana adipati saking Pucak Sepayung ing ujug pengin pinanggih sesembahan wonten ing Jenggala. pawarta tinampi kula rinrantos kula badhe matur Estuaken dawuh. sinuwun Kakang Udina Warsa. estunipun ingkang tedhak wonten ing nagari Jenggala boten sanes kadang hadipati pemancat Oh, dene antas lan tujuanipun badhe matur wonten ngarsadara menawi kados ngaten kula aturi mendel sampeyan. inggih Kisanak Adipati Klana Sewandana, Klana Jatimuda, Krana Klana Tunjung Seta. Ngaten nggih. Ndika sedaya sesarengan minggah wonten Pendhaping Jenggala kagungan kersa menapa. Duh sinuwun. Saderengipun kula munjuk atur ngersa panjenengan. Nggih. Sungkem bekti kula kunjuk. Oh, kula tampi dawuh sang-sang. Ngaten. Ngantos karoyo-royo kula wani miyak saking Sempana Layuka minggah wonten ing negari Jenggala. Nggih. Cetanipun kula badhe nglamar kaluh Candrakirana badhe kula sengkaken minangka garwa prameswari wonten ing Kadipaten Blarak Sinau. Semanten ugi kula badhe ngersakaken garwa Candrakirana kula minangka garwa wonten ing Bantarangin. Boten lan bedane kula. Kula ginunggal karep pengin boyong putra mantu panjenengan Galuh Candrakirana. Kula sengkaken minangka dados garwa prameswari kula. Ngaten nggih Kisanak Adipati. Nggih. Boten wonten tinanipun ing atase kula niki. Wong tuwa kok ajeng misahke kene bebrayan putra. Nggih. Pramila wonten ingkang langkung tanggung jawab mangsuli perkawis menika. Lajeng sinten sinuwun Prabu? Der Gunung Sari. Dawuh tinimbalan Bapak Prabu. Sira kesampeyan tanggung jawab coba wangsulana nggih. Ngestuaken dawuh. Napa kapara leres panjenengan badhe nglamar Galuh Candrakirana? Ora kleru. Panjenengan nglamar Kang Mbok Galuh Candrakirana. Pancen bener. Leres. Yen mangkono panjenengan rantos pangwangsulanipun. Mesti wae.
Banjur awal suwene kepiye? Ya iki waktu. Nyuwun pangapunten, Mbok Prabu. Kula sampun wani nyempalani dumateng sedaya para hadipati Paklaman. Yen pancen kaya ngono sisan dene para panglamane balekke nganti operanganing prajurit saka Jenggala. Ngestaken dawuh prajurit. Derekke aku. Gagah pancen Kudara Warsa. Kersanan dalem kados Sawetawis ndika nglapati lampahipun Gunung Sangga. Mengaten kepareng madal pas iki. Derek